Kocap kacaita ingkang dumunung tepining Samudra Duksina inggih ingkang dumunung kisih ing Samudra Duksina. Pepanggihanira Dyan Bratasena Resi Mayangkara miwah Gajah Sidubanda. Resi Mayangkara mangertos bilih Dyan Bratasena dereng kepareng najak trenging samudra rena penggalihipun kayuyun penggalihnya sang resi. Nenggih punika kang pinangka samping darita pepanggihanira para kadang bayu antawisnya bayu Mangkurat, bayu Kanita, bayuning Gajah. Salebting batos Resi Mayangkara rena penggalihipun dening Dyan Bratasena dereng kepareng najak trenging samudra. Griya pangdas maraning griya ingkang dereng kawijilik ngelisan. Nyaning daloga kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka
sedaya kusumaya sumawur wah ora kleru kaya iki mayang para kakangku iya Yayi Raharjo pinanggih papan kene ya marga saka pamujine Yayi ora ana alangan swiji apa syukur Bejo Sewu Kakang Situbondo iya Yayi Werkudara Raharjo ora ana alangan swiji apa Yayi kadengaren temen padha dumunung ana kisih ing samudra Duksina ana wigati apa Yayi rasanipun Kakang iku ora kepenak-kepenak Yayi. Bareng pun Kakang ngeningke pamikir kanthi meneping rasa keterangan pun Kakang ndarbeni kadang kayu kang sedya tinempuh dening bebaya. Keterangane Yayi Werkudara. Yayi apa kang sedya tok tindake dumunung papan kene ngestoke dawuhe Durna bapakku ngupaya banyu suci Perwitasari pawitra mahaning suci kang dumunung ana madyaning samudra aja ya Yayi ora ana ing papan kene ora ana tirta mahaning suci ora bakal temu ana ing papan kene Yayi Hanuman Pratandha Seta yen ngayuda ngambaing wiyadi kowe aja mepalangi aku awas sanggring palangi aku rawe-rawe rantas malang-malang tak putung aja Yayi wah aja Yayi ora peduli aku tetep semedya nyemplung samudra jero ning keterangan segara mung sak kemiri kaya ngene panyokro bawanipun Dyang Werkudara keterangan segara menika namung cethek mboten mangertos bilih sejatosipun tumumpang gegeripun Gajah Situbondo ingkang sedya suka pitulungan nakala ing mangke Dyang Bratasena mboten ngaturaken panarimah nanging malah katon kaya ngungaske kaprawirane griya kauncalaken Dyang Bratasena kagiat guru kawekasan Raden Bratasena
madyaning samudra kungakangkean Dyan Bratasena. Kocap kacarita cat katon cat ilang Dyan Bratasena sumerep sumarawat mawa teja hanelai yekti punika teja netranipun risang olor Amburawa. Mulat ana jejaring manungsa konang olor Amburawa giya hamrepeki giya hanggulung jagatnya Dyan Bratasena. Tan enget purwa duksina Dyan Bratasena den gulung dening olor Amburawa. Desundi menika Haji Wansi. Wayah kenaken Bratasena estu mlebet madyaning samudra. Kamangka lajeng kagulung dening olor Amburawa kados mekaten. Cobi dipun puspadakaken Kakang Kanika. Senajan tukawis turu Bratasena tan enget purwa duksina. Nanging cobi lho. Astanipun Bratasena saged nyepeng angganipun olor Amburawa kok endah sanget menawi cinipta dados Kartika ing mangke lajeng pinangka kaendahaning jagat raya. Nika dipuja dados lintang ngoten. Lajeng naminipun lagi dipun nameni Lintang Bima Sekti. Oh ngaten. Lho lha menika ugi pating celorot menika wah menika tejanipun Kakang Semar. Ugi prayogi lajeng dipun puja dados lintang. Lintang menapa? Lintang Kemukus. Lajeng menika wonten malih Sumarat Teja menika prayogi kaparingan nama Lintang Panjerina menika wayah kenakean Arjuna. Nah menika kok lajeng turu mancang-mancang menika sinten menika? Menika Nala Garing. Lajeng kaparingan nama Lintang Gubuk Penceng. Kok sing melorok mencorong sisih witan menika netranipun Bagong. Kaparingan nama Lintang Pathok. Nah, nek sing menika ngringkel-ngringkel nika. Nika ugi dipun puja dados lintang nama Lintang Asu Ngringkel. Oke, mangke lajeng kagem rengganipun wonten ing jagat raya pinangka kaendahaning jagat mekaten Kakang Kanika. Lah lajeng Bratasena menika sedya ulun dawahi tirta panjuta nirmala Kakang Kanika. Ana dewa nonton wong abrang tias padha sarsaran
kocap kacarita Jan Bratasena ingkang kagulung Alor Amburnawa katetesan Tirta Panjita Nirmala pulih daya kekiyatanira Alor Amburnawa tinuwek konang saka tugel sanalika elokipun mestakanipun manjing wonten Wentesira Jan Bratasena mapan wonten sak njawining daging nanging wonten sak lebeting kulit dadi srana gagahipun Jan Bratasena. Sernanipun Alor Amburnawa Jan Bratasena sumrep wonten sajuganing pulo wonten madyaning saudya den prepeki dening Jan Bratasena. Yani-yaning kaloka di langit mambang tanpa sulan upamaneka lintang toya kusumaya sumawur wah aku weruh pulo bareng tak prepeki Sumarot Mawa Teja Hanelai keterangan ana kene ana bocah bajang aku ndak mundhut desa. Kowe kuwi sapa bocah bajang Sumarot Mawa Teja Hanelai? Jeneng kita pitanyo marang ulun. Bebagong amucara dewa apa kowe kuwi dewa? Ya mung gumantung kita nggone ngarani. Ya aku ndak mundhut desa. Kowe kuwi nek dewa-dewa ngendi kayanganmu? Sapa bebisikmu? Ulun iki ya mekayangan ana ing papan iki dene bebisik ulun Dewa Ruci. Werkudara ulun mbuyagumun kita temeka ana pangayunan ulun merga sejatine kita iku turun Brahma Wisnu ingkang wis nyawiji dadi siji. Kok bisa kowe kandha mangkono? Coba wigatekno.
Sudarma kita iku turun Brama. Kawit saka Brama, Brahmana Brahmani, Brahmana Brahmani nurunake parikenan, parikenan nurunake Manomayasa, Manomayasa nurunake Sekutrem, Sekutrem nurunke Sakri, Sakri nurunake Palasara. Palasara nurunake Abiyasa, Abiyasa nurunke Pandu, dadine jeneng kita iku. Banjur ibumu turun Wisnu, coba wigatekno. Wisnu nurunake Rama Butlawa, Butlawa nurunake Basukesti, Basukesti nurunake Basuketi, Basuketi nurunake Basukunti, Basukunti nurunake Prabu Kunti Boja, Prabu Kunti Boja nurunake Prabu Basudewa, Prabu Basudewa nurunke ibumu Kunti Talibrata. Tegese rak Brahma Wisnu wis nyawiji ana jagat kita Werkudara. Yaning dalaga kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka Lintang toya kusamaya sumawur Waduh Sang Dewa Ruci nyuwun pangapunten kula wantun derajat-derajat wonten ngarsanipun Pukulun Dewa Ruci. Ulun uga mbuyak gumbun namun to kita bisa genep tata krama kita. Mergane lamun to kita buya bisa genep tata krama kita, mestine ora bisa nampa ature yoga-yoga kita. Nyatane yoga-yoga kita kang matur kanthi srana genep tata kramane, kita ya bisa nampa. Tegese kita uga bisa genep tata krama kita. Kula nuwun inggih. Nanging rikala semanten kula ngagem-ageman kados ngaten peparinganipun Pukulun Surabayu. Punapa ing mangke paduka ingkang saged babaraken maknanipun busana ingkang kula agem punika. Ora bisa dudu ulun Werkudara. Kita ginilung rikma kita arane gelung minangkara cinandirengga cendhek ngarep dhuwur mburi kang tegese ora seneng ngendhak gunaning liyan turta ora angungkul-ngungkuli awor wong kang dhuwur ora katon kecendheken awor wong kang cendhek ora katon gedhuwuren. Banjur kita cecundukan Mas Rineka Jaroting Asem tegese watake lan budine Werkudara ngrawit kaya Jaroting Asem. Banjur ngagem sumping pudak sinumpet tegese Werkudara bisa ngerteni mobah musik ing para kawula jar Werkudara seneng niti priksa para kawula kang utawa kang bidak-bidakake derajat lan pangkat apa maneh sugih miskining kadonyan kabeh dening Werkudara den srawungi. Inggih. Kaping 4 ngagem anting-anting panunggul mani ing warih tegese Werkudara duwe watak asah asih asuh. Lha inggih. Asah tegese Werkudara tansah budidaya ngelmu luhur utawa tansah nggayuh ngelmu kang luhur. Asih tansah ngayomi para kawula, asuh duwe watak momong marang kawula. Lha inggih. Sangsangan naga bondo tegese Werkudara darbe kekuatan kang linuwih. Kang kaping 6 kelat bau bali bar manggis binelah tekan kendangane
tegese Werkudara duwe watak njaba jerone padha. Lamun jero iya njaba ya iya, lamun njaba ora jero ya ora. Kaping 7 ngagem gelang candra kirana tegese Werkudara seneng gawe pepadang marang wong kang nandhang pepeteng. Banjur Werkudara ngagem kampung Poleng Bang Binturaji ingkang werdine Werkudara wani depani bumi utah gethiye dene ngagem porong dapur Nagaraja pinangka kekancing tegese Werkudara duwe watak pasrah marang panguasane Hyang Widi nggone dumadi ing jagat raya iku tegese busana kita Werkudara. Matur sembah nuwun menawi mekaten ulun yektosipun kula dumunung wonten papan punika sedya ngupaya banyu seci Perwitasari utawi tirta mahaning suci kangge srana ngawruhi anggen kula nggayuh ngelmu wasana jati. Banyu suci Perwitasari nyekil nggani tembung saka banyu suci wadhahing perwita ya pawita mahaning suci yekti dumunung ana ing jagat kita. Lajeng babaraning ngelmi wasana jati. Lamun kita kepengin ngerteni ngelmu wasana jati bisa nanging kita kudu dumunung ana ing jagat ulun kanthi lumebu dalan karna ulun. Lah menapa saged kula mlebet talinganipun Sang Dewa Ruci sedeng kula semanten agengipun Sang Dewa Ruci namung alit kados mekaten. Lamun ulun wis duwe karep aja kok mung jeneng kita jagat saisine ulun lebokke ana jagat ulun bakal kelakon. Mekaten kula kantun nderek ucap kacarita Dyan Bratasena giya manjing jagatnya Dewa Ruci nampi babaraning ilmu wasana jati saengga Dyan Bratasena perbawane kaya dielingke. Sena wonten ingkang adhawuh kita lumebu ana jagat ulun apa kang kadulu dening netra kita kula mangertos papan padhang nanging sanes padhanging surya candra mewah kartika lajeng ketingal samudra tanpa tebih. Lamun kita mangerti wujuding samudra tanpa tepi iku sejatine wahayaning ati kawimbuhan cahyaning utek tengahing samudra ana teja gumawang iku wahayaning jantung kawimbuhan cahyaning joharawal yaiku manik kang pancamaya anglimpути jatining ati
dadi pangrasaning sarira empane ana ing cipta papane ana ing paningal panggondo pangnyam uga sarira iku ingaran sang muka sifat kabeh ing kono aja kesamaran marang rupa kita sejati lajeng sirnanipun menika kawistara saya padhang sorotipun nanging wonten cahya gilir gumanti dhatengipun ingkang rumiyin dhateng cahya cemeng lajeng cahya abrit cahya jenar cahya seta menika pundi ingkang dados dalenging manah kula sena kita lagi dumunung alaming nyawa sak mengko wis dumunung alaming cahya cahya patang perkara kang tekani gilir gumanti iku sejatine kahananing hawa nafsu patang perkara cahya ireng kahananing hawa nafsu angkara utawa luamah ingkang mapan ing waduk wahayaning ing tutuk daya panguasane nalika kita dumadi ing jagat raya duwe karep dahar ngunjuk sak resmine uga ndayani wimbuh kekuatan kita sayekti saka pakardine kadang kita kang warna ireng dalenging cahya ireng katon sariring satu galak kang angara godhong aku Gusti kowe aja nganti kaslimpet ing kono merga lamun kaslimpet ing kono kurang bejane dadi ratune satu galak noninji dene cahya rekta utawa abang kahananing hawa nafsu amarah utawa ludra mapane ana ing amperu wahayane ana ing talingan daya panguasane nalika kita dumadi ing jagat raya duwe karep ora wang-wang marang sariring bebaya ora wegah sariring pakaryan nanging gampang nibake deduka marang padha-padha uga gampang nibake swara Allah iku saka pakartine kadang kita kang mengku cahya rekta dalenging cahya rekta katon sariring begasaan anglagodhong aku Gusti kita kudu ingkang prayitna yen kita kaslimpet ing kono kurang bejane dadi ratuning begasaan noninji dene cahya jenar utawa kuning iku kahananing hawa nafsu mutmainah utawa sukardo mapane ing limpa wahayaning ing netra daya panguasane mula kita dumadi ing jagat raya seneng marang kaendahaning jagat ngadi-adi sarira kala mangsa seneng darbe ing liyan banjur tumindak culika iku saka pakartine kadang kita kang mengku cahya kuning dalenging cahya kuning katon sariring satu iber-iberan angara godhong aku Gusti kita aja kaslimpet ing kono mbok menawa mengkone bakal dadi ratune iber-iberan kang mengku cahya seta kahananing hawa nafsu supiyah utawa nuraga mapane ing bebalung wahayaning ing grana daya panguasane nalika ana jagat raya sira tumindak mring lelumbaning kautaman bedana marang padha-padha yekti iku saka pakartine kadang kita kang mengku cahya seta dalenging cahya seta katon sariring makhluk kang urip ana banyu kabeh padha ngragodhong aku Gusti kita ingkang prayitna dudu iku dalenging ati kita lamun nganti kaslimpet ing kono kurang bejane dadi ratune satu kang urip ana ing banyu
Pukulun sernanipun menika lajeng kawistara gumelaring kraton gangsal perkawis mawa cahya cemeng abrit jenar seta mewah ijo menapa menika kraton peparinge Hyang Widi. Dudu kuwi Sena, iku dudu kraton kang ginelar Hyang Sukma. Sejatining urip iku sejatine panggrigoda saka kadang kita, saka Pancandriya kita. Kraton kang wujude saha ireng iku sejatine dumadi saka dating sato galak, kang cahya abang dumadi saka dating begasaan, kang cahya kuning dumadi saka dating iber-iberan, kang cahya putih dumadi saka dating sato kang urip ana banyu. Dene kang mengku cahya ijo dumadi saka dating kekayon. Lajeng kawistara malih cahya nyada lanang murup 8 perkawis ing antawisipun abang ireng kuning putih ijo biru wungu dadu. Sena iku sayekti Sang Hyang Pramana, ya gedhe panguwasane ana jagat kita, nanging isih kapurba panguwasaning Bathara. Ing ngaran Sang Hyang Pramana pranawaning urip. Mengku cahya 8 perkara katon pindha gemlaring swarga, nanging iku panggrigoda kabeh. Kang wujude ireng iku sejatine dumadi saka kamurkaning cipta, ingkang cahya abang dumadi saka durakaning cipta, ingkang cahya kuning dumadi saka kanistaning cipta, kang cahya putih dumadi saka kasetyaning cipta, ingkang cahya ijo dumadi saka kasantosaning cipta, kang cahya biru dumadi saka sebawaning cipta, ingkang cahya wungu dumadi saka owahing siring cipta, dene kang cahya dadu dumadi saka perbawaning cipta. Sernanipun menika lajeng wonten pindha keputren gading punapa menika ingkang mangke dados paugeran. Sena ingkang prayitna iku wis dumunung alaming nyawa. Panggrigoda kang teka dumadi saka leluhur kita, saka lanang lan wadon, ingkang saka lanang antarane utawa ingkang saka wadon antarane Mbak Yu Biyung lan Nini, ingkang saka lanang antarane Kakang Bapa lan Kaki. Sedyana nuntun sowan Hyang Widi, nanging kita kudu prayitna iku saka panggodane rasa lan pangrasa kita. Saksernanipun menika ketingal padhang tanpa wewayangan. Menapa menika ingkang winastan banyu suci pawita sari pawita mahening suci. Sena sejatine iku sang dating atma tajalining Gusti, adadi asale ingkang elok sipate, wisesa asmane, sampurna apengale, agung date. Lamun kita wis jumbuh marang dating atma, yaiku manunggaling kawula lan Gusti, saya kita wis anget marang sanes karaning purwa madya lan wasana. Sejatine punapa menika ingkang estu kula pati. Sena yaiku sejatine kang ingaran lepas sangkan paraning dumadi, ya wasana jati. Durna duwe penjaluk banyu suci pawitra sari, wadahe suci pawitra, ingaran suci pawitra iku Jagatira. Janji wis resik lahir batin, kuat kedunungan wasana jati,
kang ingarang lepas sangkan paraning dumadi ing dembene wis ora dina dungkak mula jan kita enggal bali merga ulun wis minangkani panuwun kita mbabarake ngelmu wasana jati kula mboten badhe bali lho sebabe katrangan wonten jagat raya menika namung dados baduring karep raosipun namung wonten gelo marem kelakon kecuwan kamangka wonten mriki wontenipun adem ayem tentrem tur sarwa langgeng ayom tanpa sinirang tuwuk tanpa dahar kula mboten badhe bali lho durung titi mangsane kita dumunung papan kono Sena kewajiban kita ning jagat raya isih akeh mboten kula mboten badhe bali kula sampun kraos wonten mriki Sena coba sawangen apa kang dumunung kiwa tengen kita kocap kacarita Dyang Wijasena mulat kananipun Prabu Puntadewa den putra-putra para Kurawa garengipun Raden Kula Sedewa Arjuna den bujung-bujung para Kurawa kaya ginugah raosipun griya uncat saking jagatnya Sang Jawawiji kaya den uncalaken dumawah kisi ing samudra Dimas Arjuna wonten ingkang adawu kirungono pratandha timbule Dimas Werkudara dereng wonten kok Prabu saiki ngene panutun Kakang apa ora kados pundi ngastawa curiga rigan keparingipun Koko Prabu tumuju ana ing pertapan Sukalima lamun to mengko Paman Durna ora bisa mbalekake timbule Dimas Werkudara kowe njaluka dipateni pisan prawan Paman Durna mula kawis saka papan kene ngasta curiga ligan dados sendika Prabu
Banyaman Arjuna. Ana apa, Nggar? Sowana Sukalima kok nggawa keris mingis-mingis. Sadèrèngipun nyaosaken pangabekti kula kunjuk. Tak tampa. Bobo Penembahan. Ana apa? Awit Kang Mas Werkudara nindakaken dawuh paduka saengga sepriki nacatelning samudra mboten wonten pratandha timbulipun Kang Mas Werkudara. Sampun tanggel-tanggel Bobo Penembahan menika curiga-ligan katamakna dhateng ingkang putra pun Arjuna. Kula inggih lila pejah saking astanipun Bobo Penembahan. Aduh anak Arjuna. Dadi kakang umur Kudara aku urip gali ta. Dereng nyemplung segara tenan. Inggih bocah nek goblok. Wong mung tak abusi kaya nyemplung tenan. Aku nek kon mateni anak aku Pandhawa kejane raming dunung ning laring badanku aku iki tresna nek karo Pandhawa. Wis aja semelang. Tak golek aneh anakku nek pancen mati tak belani pati anakku. Lagi kok ya nyemplung tenan kepiye to, Nggar? Mbok ya kaya adate nek dolan karo bapak kae. Nek ngidul ning krisik ing samudra ki rasa cerak-cerak banyu. Banyu ki nyemenangi. Dolan ngidul kok cerak-cerak banyu. Alu wong turut warung ngombe kopi. Bocah ora nalar tenan, Nggar. Gak kamu kaya jero tenan sih segala iki. Lele. Nyemplung ya cuman blip-blip. Jero tenan iki. Kudara. Wah, Durna bapakku. Kowe isih urip kowe, Nggar. Iya. Kowe ngapusi lho bapak meneh. Kowe nyemplung mung nggon cetlek iya. Ora. Aku arep ngaturke panuwun karo Durna bapakku, Durna guruku. Ya marga saka dawuhmu wekasan angko atuk kanugrahan ngelmu wasana jati. Kowe setok pejangan ngelmu wasana jati. Wis. Sing mejang sapa? Guruku Dewa Ruci. Banjur banyu suci Perwitasari. Kuwi ora ana merga kuwi dununge ya ning jagat kuwi iki. Wadahe suci Perwita janji resik lahir batine yaiku kang angaran banyu suci Perwitasari. Bener jan ngelmune ku jan padha aku tenan iki. Wasana jati ya wis oleh. Wis, kuwi tak kira ya padha karo tekku padha kuwi. Tunggal misan. Iya. Durna bapakku. Apa, Nggar?
saiki rasah melu ning Astina. Kowe tak boyong ning Jodipati, tak penakke, tak pepundi. Ora ya, Ngger. Aku tetep ana Ngastina ya, Ngger, ngayomi karo Angger Prabu Duryudana kakangmu. Yen ngono ora tresna karo Bratasena, Tak kandhani. Tak kandhani ya. Iki aku arep medharake sandi piningit kawedhar. Ning lak ra ana sapa-sapa ta iki. Sing ngerti ya mung kowe ya, Ngger. Tak kandhani ya, Ngger. Sejatine kakangmu Kurawa munggahe kakangmu Duryudana kuwi sajuganing wong sing ora mendha saka pangarepa, ora luntur saka pitutur, watake ya angkara ngono kae. Marine ya kudu bareng sak sing nyandang. Ngono. Mula gelem ra gelem perang Bratayuda kudu dadi kamangka Duryudana sak adi-adine kuwi jireh. Nek ora tak dombani Bratayuda ora dadi-dadi. Ngastina ki nek ora ana Durna, ora ana Sengkuni, ora ana Angger Dipati Karna. Kurawa kuwi karo Pandhawa. Gilane kepati-pati. Nang merga tak dombani ning cara wonge mlaku Sengkuni ki mbuh arep kepiye lakune aku radong. Angger Dipati Karna ya aku ya ora ngerti. Ning nek aku kowe tak wenehi ngerti ya Ngger, ning tenan lho kok aja tak omongke sapa-sapa ya Ngger. Mula aku tansah ndombani Prabu Duryudana supaya wani karo anak-anak Pandhawa. Pamrih apa? Pamrih Bratayuda ben terus dadi. Nek Bratayuda dadi, Ngger, aku bakal ngetokke tresnaku karo anak-anakku Pandhawa. Arep ngorbanke bandaku sing larang dhewe, Ngger. Mesti wae tembene aku Madhik Senopati. Ya sakjroning aku Madhik Senopati ku ya, Ngger. Aku lho mati ana ing paprangan Tegal Guru. Sak matine Pendhita Durna muga anak-anakku kabeh unggul jurite mungsuh para Kurawa wekasan watak angkara murka enggal bisa dibrastra. Wah, Durna bapakku. Wes Ngger. Kowe tak boyong tenan. Aja. Ngene ya, rasa boyong-boyongan. Negara Ngastina kuwi papan nggonku nyambut gawe. Ning papan dunung ki rak pertapan Sukalima. Sukalima kuwi lemah perdikan. Tegese kowe arep sowan bengi ya kena, esuk ya kena, awan ya kena, ora ana wong elek-elek. Mula nek arep ketemu bapak ki nang omah terus. Kowe teko awan ya tak tampa, esuk ya tak tampa, bangun tak bengi wae tak tampa ta. Iya. Ning lek ku nyambut gawe nang negara Ngastina ngono. Iya, aku mung kariman. Wis ya, Ngger. Wis, aku malu bungah, aku malu seneng. Aku bali ning Sukalima. Sing ati-ati Durna bapakku.
wedining carita jenang Selawadar pari sesonderan Apuranta yen wonten lepat kawula wonten menapa man nimbaling kutha Dursasana lho ilang tak kedipke Kakang Durna ing ngarep aku ngerti Kakang Durna dibrepeki dening Arjuna Wekasan Kakang Durna jengkar saka pertapan aku tut wuri mrebeki trenging samudra kaya-kaya pinanggih kelawan adimu Bratasena yen ngono Werkudara durung tekaning pati nggih bapakmu ketoke dijak karo adimu Werkudara bapak kula sinten bapakmu Durna nek nganti awake dhewe kelangan Kakang Durna hacilaka Kakang Durna ki pendhita limpating pambudi buntas kawuhe mula jaluken Kakang Durna mangke kula piyambak Werkudara tak nyono wis mudhar ulise urip bapakmu tak jaluk Paman Durna ora kena kowe mboyong Paman Durna Durna bapakku wis bali ana ing Sukalima ora percaya mesti arep boyong ana ing Sukalima utawa tok boyong saka Sukalima tok gawa bali ana ing Jodiwati ora bali ana Sukalima ora percaya dulungke ora Bapak Paman Durna raminggat sampak bilai Pot tiba segara tiba dangkamu
Purna gatining carita Jeneng selat kali kesonderan ngapuranto yen wonten lepat kawula purnaning carita tumurung kanugrahan Wahyu Asana Jati Biasanti Jaya Jayanti Jagat Raya Tata Titi Teng